Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di Mas channel teman-teman. Jawa sing Jawa nih. Di hari yang panas ini, setelah memakan martabak yang sangat enak sekali, sangat lezat. Ada gimana bro? Hadiah kanggo Aji. Aji katamu harus kita hadiah ya biar dia lebih semangat lagi itu ikut konten. Nek Aji ora tau mlebu kayak dia. Nek licing gak tau mlebu. Sampui. Oke guys. Jadi ini apa ya? Nempel jajal bebek. Banyak. Angsa. Iya maksudnya awet dhewe iki maksudnya ngene lho guys. Apa jenenge mandur kan duwe bebek. Aji sawaya-waya kene pengen ngonten butuh ndok banyak. Nah, karek apa mau? Karek ngundo jare. Karek ngundo yo, Bra. Saya jajal teko aku dingenan iki roh ning kene iki. Dadi Aji yo bae iki. Hadiah gue Aji iki ben dadi banyak petelur yo. Kirane banyak es tua yo diblek kene yo, Bro. Saya apa tuh? Sing dadal semono iki nganu. Apa? Tukang kumbien. Iki lho, Mbah Nong lho. Mbah jajal celok. Tukang apa mau? Budal, Mbak. Tukang apa mau? Kuwi tukangku nganu kae ning Kediri. Nedarting ya. Mesin Kediri. Ya ora dakting le panel e. Loh, ya saya teko. Wong Kediri tekan kene mau. Ora aku iki wong Jo kok. Wong Jo. Kerja ning Kediri. Kok iso? Ayo. Ayo teko. Ono bae. Kita teko guys. Ya sapa ngerti. Nek ya berada yo. Ning di. Lah aja teko. Kita pateni sik, coy. Masya. Tekok Bu Bu, derek tangklet. Ini mau. Nggih. Ada banyak mboten? Ada banyak. Kata. Iko tuh kopi. Yun banyak angker ya. Iya lah. Banyak sing anakan, Bu. Anak baik. Maneman ya. Yo iya to. Maneman. Soalnya karek 3 i. Yo iya to. Ben kayak Saderenge niko pinten kata? Di colong wong loro. Walah, colong wong bareng. Oh, banyak dicolong cah. Iki kula tumbas mboten nyolong. Ada Niki guys. lele karek telu ke ro. Mboke sitok, pake Pake sitok, karo anake anake sitok. sitok. Nggih to. Anake kan ditumbas mangke ngendok mulai, Bu. Cilik Mas. Nggih boten napa-napa, Bu. Soalnya dia ini ngertos teng lembar. Aduh, Nggih. Nah, Nggih. Teng Rio bebek. HP ini wis anu, Bro. Apa? Lu yo. Sapa? Yo wis nek oleh. Ya dijak sik le meno oleh kerja iki. Ora oleh. Bebek telu kene butuh loro kok. Cowok cewek. Sik. Punyanya Kak Wan. Dua. Namanya Pak Ngalimin. Pak Ngalimin Rumahnya le kapan mana? kapuan. Kapuan ini loh. Daerah mana sebelah mana? Kan lurus ya. Lurung 1 kan lapangan. Lapangan. 2 terus 3. Lurung ketiga. Iya. Pak. Yang iku lo yang apa? Konter, masuk konter gitu. Konter masuk ya terus. Nah, iku sana. Niku Dikit. sadian. Kanan jalan Pak kiri. Kiri jalan. Kata niku sadian. Banyak iku. Lek ngalamin. Ya. Bapak Rabi. Oh ya Roh. tahu aku. Lha ku roh iki meneng ae lho. Apa ro nek bakulan banyak? Ora piye? nek banyakan duwe mbok didol mbok ora iki karek. Bakulan serabi kok. Ayo. Yo serabi kan iya lah. Ya ya. Awas. Hai guys. Iki. Oleh ngalamin ya lah. Seliro mata neno. Mbiyen tau nyekel sliro lho ya. Mbiyen. Jere ndi banyak. Iya. Piro? 5. Didol ora? Lah nek enek butah ya tak dol. Anak-anak sak judul iki. Ora enek anak. Lho iki Giudi ya. Babon. Babon di sana sampai ngendok san gudi. Gudi lah asal nonton.
Dolan lagi. Dolan oleh. Iya dolan. Jenengan bel riyen ae. Ajal duwe ale. Berarti gede kabeh limo. Gede kabeh lah babon. Babon kalau ngendok kayak bisa. Hah? Regane piro nang? Regane sak jodoh. Iya, Sak jodoh 500. Gede kok gede nek Ya gede ya. Ora iso anu lho. Jane sing anakan ben iso ndek cilik. Ora nek adol anak-anak nerat kondok ditetesno listrik ngono. Masa boten enten. Ora nek long langka. Oh ngene. banyak saya bilang kak. Langka lah kowe tumon ndi reh nek kene wakot dan tumon. Banyak deh. Lah iya. Banyak. Ayo banyak kan banyak. Loro ya banyak ya. Iya banyak ya, Lek. Ono biji. Berarti dolan kabeh limo. Hah? Limo dolan Berisik kabeh. piye? Ulang kabeh. Siji-siji yo kene, Mas. Kenek. Delok sik lho. Ndelok endi, Mbah? Hah? Endi? Biasanya Nek iki nek dolan ndi? Mosok adoh meneh. aduh. Mosok teko kono berpitu kan kamu kan. Yo. kono lho. Ning guritan. Tak golek rono pe. Iya delok gurine Jalan yo. Betah banyake wong. Yo gak mah beneran cek langsung. ngarepe nggone tok kasim ngono lho. Foto lemot. Lemot. Wah, Ayo wis nang ono. Ayo, Mbah. itu guri iki lho kene iki lho ketemu kita. Putih, Mbah. Mriki. Lah mriki boten saged. Ya iso. Penak tuh kene kowe tapi menak loro. Oh Pak terus. Wis tengok. Wis ayo lah golek yae sik. Le. Suarane meraung-raung le. Ayo cerono to, Jal. Lihat setengah apa? Nah. Meraung-raung le suarane. Ini terlalu keras le. Iya le. Ya, gue mobil sosor di cangkem. Ini sore lembut gitu. Ayo. Wah, lah. Gial guys. Put lho, Mo. Wah lah, enak sih warnanya coklat drink mo. Loh sak meneh gerange kok. Iya bener ya. Ning desa kan nek ngene iki kan apik ya, Bra. Nyang, Mbak. Iya. Loro sakit to. Walah. Ya gak popo Kan nyangen. nyenyang. Iya gak popo nyang. Mau 500.000, guys. Yo ngenyangi separuh kemudak oh yo lurus iki. Lurus itu. Girang iki. Iki gede nek pas aku. Sing cilik ae lho jene yo. Ning sing cilik kan ning balon ya, Jo. Nek cilik iki ngene lho, Bro. Ngopeni ket cilik kan weruh wonge sing gawe ning genaon ngopeni dadi ora disonsor. Iku nek dijugo sakmono mesti ilang ning omah. Turune kemana angel ku mau. Aji iki wis tau, guys, tak apa jenenge tak tawani ngene iki wedi nek bae dicocori. Bae wis tuwa dicocori malah ya ora mo. Nah, Nek ket cilik kan bae ngopeni kan penak Gak gede. disosor. paling nyosor ini gak Iku apa cuk cilik iki lho. Kuwi meri le. pitik no. Oh meri mentok wi. Mentok. Itu mentok per. Jan Jan. Tuh guys. Lah sak mono-mono kuwi lho ya ora. Jane kene ngopeni tukune sak mono Tapi kuwi. itu mentok itu bukan banyak. Iki gak oleh ya wis. Alah ya wis. Iya, Bah, gede, Bah. Ngene ae, nyang loro 50 loro ora perang ngono. Kita nyang kowe. Lah Ya iki iki lho le pitik loro 50 iki lho. Ya pitik ngajar iki iki ngono yo. Gak mau pinter caki yo. Gini. Oh ngene gini. Lah nek saiki. Oh yo. Nek sing kan Di bagian di sini. Oh ngene iki yo. Lah iki nek sing kon Dia pinter bener limo. sing kon ngenyang kowe apa ora kowe malah Lah keras yo. Lah aku batong dhewe mo. Lah iya, ora ayo. kira ngenyek. ora iso. Kowe digage. Ya ora sesuk dadi omongan pasar, Mbokku yo ora. Jaki ku anak Jono ngenyang bebek ora 150 karone ora tuku ora usah tuku ngono, ora usah ngenyang. Malah isin aku sak Pak Mbokku. Mau dilakoni ora kok kecangkepan. Ya ora. Duwe lambe iki bojo koyo ngono. Sing apik ngono. Karo mono 350 apa iya, Bra? Ora. Aku jek wani. Loro 50 loro ngono. Wis siji piro ngono lho. Siji piro ngono. Tak kapok desa bocah kowe. Kuku lho anake lho. Sing alit mboten enten Edi. Sing ana ngene lho. Ora enek langka nek kowe golek alit endok enek. Doke Hah? Sampean lho. Ya endok iki mau digawa banyak ae. Lah enten. piye ngkrem wekku? Doke pinten? 50. Sitok.
Iya, larang meneh lho iki kurung kopiore. Kopiore 50 kok kuwi. Apik 50. Kopior 50. Iya iki. Dadi ngopo kopior? Arek sing njalu. Arek sing njalu. Buker ya payu. Lho, laris kopior payu ora gua sak telek-telek kok. Lah sing duwene selain jenengan sinten lho? Sing duwene selain jenengan. Ora enek. Kene. Ora enek. Kalau mulai lek. Enggak, kalau mulai. Celok lek aja lek. Aku. Ngerti. Dia iki Wah, kalau. Oh, pemimpinnya sing coklat kuwi. Lah, kuwi lho, Kak. Oh, iki larang iki, si coklat iki. Coklat larang piro wis? Larang 1.500 sak dudu. Dudu 1.500. tapi Kanggo buak. langsung anak keut. Sengkolo. Demit-demit kuwi kok. Wah. Oh, ala wong selawatan ndi? Galuk rene kok. Tuku. Mending paling ini mau kowe mau ngecekene timbang BBM kuwi bantingi ae le. Ndak iki digebuki. Iki duwe warna coklat lek tapi mentok iki. Sing digebuki mak ndak iki lho. Mak sapa? Iki lah. Tuku sapi Iki lah. Mula Bang. Sampai kuwi. Mula putrane lek dan. gua buki mak. Ya wis ayo. Iki anak sapa iki? Iki lho. Ane sapa lek aku? Jono, Mbah. Ro apa? Mau apa? Kapal ya. Ya wis ngono lah. Kok gak sing gedhe sing cilik, Mbah. Karepe nek cilik kan genaon sing ngopeni kan betul sosor. Murah hargane wis ngene, Mbah. Iya murahne. Kan di bebek nang mah. Ndokem jol. Ndokem sitok tak jol 5. Mah. Apa lho? Bisa mbok dadar yo. Dadar ping Lah kuwi tak 5. jajar kanggo sak omah. Asam. Gede lek ndok. Gede lho sakmene lho. Mosok. Iya lho. Anut. Masa lek. Ayo lesu iki mangan. Lesu kuwi lek. Lesu. Tapi nyeka. Dicekel mboten nang. Ora. Kapan ya, Pan? Mboten wani kula. Nggih. Digoreng itu. Gawa eta lebih cekel lah. Angel lah. Nen cekel lah, Mbak. Nen cekel perintangan di rumah. Kan Pak Min kalau Pak Min ya cekel aja. Cekelek. Pengen nyekel. Ora kandang iki, Pak. Pun mboten sampun pun. Wis guys yo iki kegedean, Bro. Sing cilik ae. Ya ora. Mbah, matur suwun nggih. Nggih, beneran pamit. Nggih. Nggih. Nggih, monggo lek. Iya. Iki barang taha iki ya sampean ya? Nggih, barangane anu aman. Aman, sing taha Mas ya. Nggih. Monggo. Iya ya. Wes ayo tojak pateni. Assalamualaikum. Mbak. Ajeng pados banyak sampai gadah to rene. Nonton kalau mboten. Enten, Mbah. Enten, tapi wong ora di long ki wong kuwi anakan. Oh. Anakan nggih. Golek anakan ngoten niku bajene, Mbah. Nggih, tapi wong riyen-riyen pun dilong toh niku kula ijekno kalih ngoten. Mungkin amun kalih. Nggih, nggih 3, tapi anakane nembe sak menten-menten sing anakan wingking. Angsal ningali. Iya. Monggo. Iya. Lewat lagi, Mbak. Nggih, monggo nang. Lokal jo. Ono kalau dono jak soten. Tapi Konjek telu. Nempel kali mboten angsal. Ajeng dindi niku lho. Syarat sekolah diken ngumpulke angsa. Nggih. Padha teng gempol lah gene. Ya, apa belanja. Gula kanan. Sinten?
Sukase. Sukase Nggih yang bayan ngoten niku. yang bayar. Nggih. Kapan? Tapi gadah. Nggih alit-alit napa ampun. Buka. Nggih. Biasa. Nggih pun biasa. Kula goleke sing alit ya. Langsung mau. Iya. Niki le nempel sing anake niku le. Anake. Nggih. Butoe niku anake. Cilik niku. Nggih, mboten sing nggih mawon. Di sekolah, Mbak. Lah napa teng pundi mau mboten enten iki? Inggih nanti. Anake. Lah nggih. Ya lah berisik yo. Nggih. Tansah nggih. Nggih. Kalih mawon kok. Nggih. Lah pinten? Lah pinten, Bang? Nek kalih. Walah nggih. Nggih, Mbak. Nggih sekolah niki lho, Mbak. Kula nggih bingung golek adike kula ya, Mbak. Sakno nangis ae Mbak Cik niku. Sekolah SMA niki kan lebih lebetan iki to. Nggih. Biasa nek renang. Nggih. Biasanya ngomong Winane niku kula lewat mriki kok enten niku le pun magel-magel lebet-lebet teng ngarep griya. Nggih. Lah pinten niku kalih? Jadi kalih mawon nek sampean ngertos nggih sing lanang wedok boten apa-apa. Saged nengeri mboten sampean. Tapi apa enane gampang banget niku nek jek sak moten. Yo mestine di Syutingnya mungkin lho kok iso ora usah disoting gitu lho ngene lho nah ngene lho. nek nek boke masak sing remi sapa? Diopen riyen nggih. Masakno nek dia. Dibok ngoten memang. Terus sekarat. Lah opo. Lah kesuk lho. Iki nek karo sing ngopeni lho ya ora. Nek karo sing ngopeni aman. Bisa sore karo itu. Iwangi lho. Bro-bro ah. Nggih. Nggih. Apa, Bang? Tekanane Kaliran. kaliren. Lesu. Lesu mulai ya lesu. Kaliren gimesik. Nah, kalian tenan. Ya tinggal sekolah guys, pancene golek adik awake dhewe sing iki lho. Ya ora. Sing budi. Mase sing bingung adike karek njaluk ngoten iku kan. Untuk kowe roh mau. Dan bae untuk ya oleh guys ya. Nek mbae ngertine iki sing dituku sing gede, guys. Heeh. Ya, makane mau gak oleh. Sing gede kau lah. Iki kan mungkin ngertiku ki wis gemekel-gemekel gede, Pon. Masa iya? Heeh. Kita ora iki. Detail paling mau. Iki dipakani karo baik guys. Lah nek kok cilik kan lho, waso sing gede umur awake dhewe iki nyosor-nyosor. Ya berana iki sing cilik. Nah, nek kok cilik kan ora nyosor. Panganane yo akeh. Ya akeh tenan. Iki omam iki nek buka ning sepitan omam bunga-bunga kene dibanteng Pak. Wah. Bunga-bunga koyo kene yo ora. Ini mbae wangi jak. Iki lho aja omong ae langsung aksi ngono ya. Lah ngono lho. Yo, merintah tak apa cukup ngono ki. Langsung kula bantu, Bang, ngono. Iya ae, Bang. Yo, bae langsung krungu lho. Bae iki lebih. Wah, jenis ular to. Lagi. Rene. Si kecil. Itu tusi lele. Ora lentok le bale. Lu pucul le, pucul.
piro, Mas? Umur paling 2 mingguan. Kok tahu enek ya. Wis ya, Mbak. Niki umur pinten nih, Mbak? Telung minggu malah. Pinten nih, Mbak? Aku wis yo ngesakno, Mbak. Ngesakno aku sih. Cek cilik pisano Pak Mboke. Terus nek enten, Bang. Yo. Wong ngopeni mesti ra tegas ini. Pinten enggak? Tani arep pinten iki? Nggih. Ora usah dikersaki ya, ora usah dikersaki apa wis. Mbak piro ngono? Piro, Mbah? Ada yang Nggih mungkin gampang. Mobil. Nggih mungkin diadai mungkin. Resek ya. Pas aja. Pinten iki? Pinten diadai. Mbak. Ikhlas napa mboten, Mbak? Bisa tuh. Ya ikhlas lele. Ora nek meno kan mesti bayar ra tega. Wong ning ngopeni ra tega, bar aku cara duwe yo. Wis pinten, Mbak? Oh, iya. Ya pinten 50. Angsal. ya pakai pintu 5 ono lho. Oh, 75 loro, nggih. Nggih. Wis ani arep kakwek. Ya ora. Ayo. Aja ora kok ngomong ikhlas po. Nek aku ngomong wae ikhlas mah. Kok malah kok balekno neh le. Kok kudune iki malah meyakinkan bae pinten, Bang. Banteng lek wis banteng. Sakno le. Lah bae rupane iya le. Oh, malah rupa-rupane wong. Jane si kerdus yo. Iya kok golek. Golek sing. Terus ya. Boleh guys, iki ditunggu guys. Kene weno haji kita dapat 75.000 ini. Ya ora? Iki mediopan aja sampai gede. Berdibak nih ya ora? Berdibak wis Bapak ditunggu saja. Kita lihat reaksi Haji dan keluarga. Kira tuh kayak bebek. Mentok kok ya bebek yo. Mbah, matur suwun, Mbah. Matur suwun ya, Mbah. Monggo, Mbah. Yang main iki lho. Merah. Merah, Mbah. Merah, nggih. Ayo. Nggih, grup. Grup ngonten iki. Grup, Mbah. Grup WA, Mbah niki. Monggo. Nggih.